Triasmara marang risang Katiratri ratu-ratune wong cakra kembang kembang jaya kusuma asih mring kembang jaya kusuma asih mring kula Yayat Nyonomati wonten timbalan ingkang adhawuh Kang Mas kinarya ngawe kaning ngreksa katentreman paripaksa dina iki ayo Yayi jeneng sira tak kanthi oncat saka negara Timpura Retna iki kepareng pun Kang Mas Raden Samba ayo nyuwun pengayoman perlu kondur marang negara Dwarawati nyuwun pengayoman Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna nggih monggo kula dherekaken Kagyatri sangka Renangkul kinempit kempit dosa ngertnaning dawana sampeyan iki kawulan muni nggih sinuwun kula ingkang sowan eneng wigati apa kapejana sendika ndherek sinuwun aja ngaturake pati lawan urip sing cetha maturana wigati apa kawula nuwun inggih sinuwun bedeng margi kaputren wonten Duratmaka kawula nuwun inggih wis karben upamane yen ana wong colong jupuk perkara bandha donya negara Timpura Retna ingsun malah syukurila muji syukur ana kersane Gusti dep-dep jeneng ingsun paring ganjaran marang para kawula ing Timpura Retna sing lagi kepepet uripe nadyan to carane sing ora becik ora dadi ngopo Duratmaka kala wau boten nyidra bandha donya lho lha apa menika ngewat lawan putra paduka nggih menika momongan kula Gusti kula Atnyanawati. Lho, Atnyanawati. Kawula nuwun inggih. Sapa sing wani ngewat? Sapa sing wani bedang? Nggih, Kajawi. Inggih putra Dwarawati Atmajanipun Sinuwun Prabu Kresna. Satriya Paranggaruda Raden Samba. Lho, mati aku. Lah, rak tenan to. Atnyana Dewa rikalane dhawuhe Mbak Yumat Nyanawati kelawan Kang Mas Mustijo biyen dhawuhing ponang temanten Mbak Yumat Nyanawati sing disungkemi sing disembah kok Samba rikala semana ingsun iki wis tuwuh tandha pitakon layak to layak Atnyanawati kelawan Stijo kok ora tut ora rukun malah ingsun midhangetake pawarta yen to Mbak Yumat Nyanawati nyuwun bebono kon gaweke dalan
dalan gedhe sing tanpa menggok saka Traju Tresna tekan Dwarawati. Kowe aja-aja iki mung lami samudana mung kanggo sarana. Ora kepenak cemrasane atiku. Lah terus ngertimu piye bocah Mban? Nggih dinten menika kala sampun nuncat saking Mardika Putren. Iki sak temene dudu Duratmaka. Kados pundi? Nek Duratmaka iki tegese maling aguna mung nyidra bandha donya. Nek iki jenenge Dustaweri. Dustaweri kuwi wong nyolong katresnan. Mongko sing dicolong kuwi nyatane wong wis wineng kuing kakung. Dibradat kuwi jenenge Dustaweri. Inggih Rama. Aja wedi kangelan. Dina iki lakon iki aturna kelawan ingkang Raka Sang Prabu Bama Narakasura piye munggo prayogan lakon iki glesthi dakno. Rumah wayot sang yaksendra kura rupa mangeses kati angin pangsempal kaprapa selo kaplasat satu lumayu mangungsi kagiat kaguda kang jaga bumi ladala yaya griwa ancak ugra wonten dawuh kiraka wah yen disawang sak kelebatan astana Gada Madana ki pancen perbawane gedhe ya di inggih kiraka mekaten sesawangan ya endah ya pancen manut pengendikaning para sesepuh papan pesarehane leluhur Mandura tegese sing duwe wewengkon Gada Madana iki negara Mandura lajeng keparengipun kados pundi kiraka ora peduli dawuh pangandikaning Kang Sinuwun yen to pancen dadi pepalang kudu digempur mula prayogane ayo padha bebarengan digempur Gada Madana yen wis rampung ngene gempur tandani dadeke talan sing becik ngiras pantes ayo padha ngembat-embat penjalin
Permororeng mrengeng kadi karunaning kaswase aneng marga malakung asungkara sidana langgeng ora nyono ora ngira babar pisan astana Gada Madana kok dirusak kawan para raseksa klebeting gendera iki para wadyabala Traju Tresna ora pati ndugamana eneng lakon apa iki para raseksa mandheka dhisik aku kang ngreksa Gada Madana aku putra Dwarawati aku Resi Gunadewa Sukertaning duwe panoksa maning jajiranat menungsa ora tata rene dhisik mbon ngrusak wewangunan sapa kowe wah wangune juru kunci kowe mripat yen ora kena kanggo nyawang sing barang sing becik ngrusak uni-unimu medhu ora ngepenake ati nyata yen pancen bawur mripat mas padakna putra Dwarawati purtane Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna aku ingkang ngreksa Gada Madana Resi Gunadewa aku wah Resi Gunadewa yo sapa prajurit Traju Tresna aku Tumenggung Kumbara Nangga Gunadewa wis dina iki kowe aja samar aja kuwatir aja kowe semangang yen to bakal rusak Gada Madana nadyan to iki ketoke dirusakne bakal didandani bakal didadake dalan bener saka Traju Tresna tekan Dwarawati mak bathok mata mlorok ora ndedelok ora ngerti marang sejarah ora ngerti marang lelakon Gada Madana iki papan pesarehaning para leluhur aku ngerti ratumu ki mung nuruti saka karepe bojone. Ning banget gone bodho banget gone ora ngerti marang Pasemon. Yen to sejatine Kakang Setija kuwi ditampik karo bojone. Kok isih nekat. Ya. Wis wurungna sediamu. Wurungna sediam ora kelakon kowe gempur Gada Madana. Gempuren dhisik. Gunadewa. Wah, lah dalah. Kemping loro nggih njapat iki marganing patimu.
Oh. Ah. Napa sih? Ya, ojo mlayu. Kaya pamer keris. Keris mung sak godhong pari. Utamake dadaku bengkok. Coba nang kating-kating. Yo. Yo, it wis. Woi, yo, yo, woi, yo, ya, What?